Kang Gareng tak kandhani ya Kang Gareng. Wong urip ku lho Kang Gareng kudu jujur. Piye le Kang? Hah? Piye? Kowe ngomong apa? Ngomong kudu sing jelas. Kang Gareng, wong urip ku kudu jujur pisan. Sangka tindak tanduke. Sing pindho sangka tingkah lakune. Supaya wong-wong iki padha percaya marang dheke ngono ya to. Halo, ya kapan-kapan nek awake dhewe iki duwe rejeki ngono, awake dhewe iki kudu padha istilahe ya makarya ngono lho, makarya kanggo sesama. Ngono ya. Ibarate awake wong urip iki lakune kudu bener, kudu jujur. Wong makarya mbuh wong iki makaryamu apa wae kudu jujur ngono ya ta. Aja nyalahi siji lan sijine, aja istilahe colong jupuk, aja ganggu siji-sijine, ngono Kang Gareng ya ta. Wong urip kudu jujur, wah iku dalek sing ngerjani Kang Gareng. Iya bener le Gong, bener. Kandhamu kuwi ya bener ngono to le Gong. Aku ya setuju karo apa sing mbok kandhake ngono kuwi ya Gong. Wah wis, wong urip kudu jujur, kudu bener. Kudu manut dalane perintahe Gusti Allah ingkang Maha Kawasa. Ngono ya Gong ya. Iya, bos.